Bene aku tak nyingit kene ae. Yo. Yo. He. La. Oh. Dalah. Sakabeng para Sri Kandining Praja Waslemangling. Najan to kowe kabeh wujuding prajurit wanita. Ning wanita kuwi kudu wani ditata. Aja nganti kalindih kapinteranmu saka prajurit sanatriya. Satrio pininget iki lho. So. Hey. Hey, yo, ya, Yo. Gulung dok. Kok ora wani gulung apa? Gulung ora apa-apa. Ayo tak bumi meneh. Dalah. Kabeh para yaksa kan dumunung madyaning praja Gunung Kelawut kene padha kumpul ger. Dimas. Yo. La. Sing bau reksa ngene Pak Dalang. Sing bau reksa nek dusun Wonosari ger. Iya. Look. Harap neng di kuwi. Iya. La. Yo. Hey. Dimas. Kono sing semangat ger. Sing semangat dole. Sidenku siji dadi operator malah. Yo. La. Oh. La. Ayo.
Aduh yo. Yo, aduh yo. Ayo kini kabeh para wadya balaku padha kumpul madyaning sasana paklanaku. Aduh yo. Yo, iya, goyang sini, jong, ya, yo, aduh yo boleh kasih tepuk tangannya yang meriah Bapak Ibu yo. Yo, ayo gede. Goyang sini, yo. Modal. Ayo kabeh para prajurit.
Yo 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 yo. Yo he. Yo yo. He. Yo yo. He. Oh. Ayo duk kono duk. Asik. Ayo duk. Oke, masih tetap bersama Ayu Cinta. Sumpah janji. Ayo goyangannya coy. Aku Yuk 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 usah. sing kesen rintang rembulan. Jarine tresnomu Yuk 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 usah. kanggo aku. DJ New Spesial Perform Citra Audio. Yo, Rosa. Bareng saiki wis teko, kowe malah gandeng wanita liya. Yo, mana pemudanya Wonosari yo. La a. La he. Yo. Yo, Rosa. Neng di Pak Opek ki mau. Bos Opek ki mau di. Ayo bos, iki wae disangoni bose. Iyo, ayo bose. Hei, ayo mbak yang di dalam. Monggo mbak langsung maju mbak. Yuk, goyang Siti Hosa. Ya, pokoknya nduk. Hei, ya. Citra Audio. Mana suaranya R3 Audio masih? Sotok boleh masih? Huslo. Mansur audionya mana? Sotok mas. Ya, hei. Lo. Yuk. Ayo Pak Opik. Ayo Pak Topik. Pak Opik. Ayo sangon iki. Yuk. Hosa. Huk. Lo. Ya. Lo. Hosa. Ruli Audio. Tunjukkan pesonamu bro. Tari Audio. Leman Audio monggo masih. Biar lebih bergoyang, biar lebih berdendang Wonosari. Sotok boleh masih. Oh.
tunggal ika karhana dharma parama engkair iku nyatar Argamati. sejati Hei, dewa ah, ah, patria hei. sejati Lah, lo, rawe rawe rantas malam malam tutup. Lo, ha, hei, ha, ya, ha, hei, ha, hei, ha. Yo, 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 yo. Prajurit kayu kini podo keklaten bondo yutode. Yo, ayo foto maju lekaning ati budi tak kembari budi tak sembatan itu. Yo, bukan. Ayo, panas ora apa-apa no. Kuku sing tupo kanggo melun manggambar-gambar sunduling antariksa dadekke gegere ning kahyangan arga tahono. Yo. Oh. Yo. Tolak Mroto, Jaya Mroto. Yen pancen wujuding yaksa kang sakti mandra guna. Najan to kondang ora tedas papak paluning pandhe sisaning gurindo paribasane lho. Kaki maju leganing ati budi tak kembari budi tak sembadani kuwi. Yo, ha, ha, ya, yo, ora popole. Oh. Leng-lengeng diriya mangu. Mangungkong kanwandriman. Ora tawa. Ai kedamastu nama sitam kanthi nyebut asmaning Gusti Kang Maha Welas saha Maha Asih. Mugia tansah kajiwa kasalira angluber dhateng sagunging para pamirsa. Wijiling sagunging para yaksa. Wijil saking sasana agung satriya piningit. Aduh ya. Aduh yang siau lah aduh yang mau tiar reganing hati yo aduh oh
Duh, tolak meroto, jaya meroto. Sakabeng Sri Kandining Praja Gwa Slewangling. Prajurit, najan to wujuding prajurit wanita ning sing tak kersake, aja nganti kalindih saka kemajuaning prajurit sanatriya. Mula termo bektimu tumraping Praja Gwa Slewangling. Ayo kono padha nyawiji. Kono padha nyawijikake aji japa mantra kadhe kairingan kuku sing dupa kang dadekke sunduling antariksa gawe gegere ning kayangan arga tahono nalika semono sagunging para dewa dewi Hapsara miwah Hapsari kang samilun panemadyaning kawah candra dimuka sanalika bubar oleh para madya bala yaksa iya Yo, osa. Ya. Iya. Aduh yo. Ora krasa. Iya. Ayo Dewi. Awas masane burine Mas. Awas masane burine. Aduh yo. Oke, Bapak Ibu, para pemirsa yang berbahagia. Woi, Mas Bintoro Travel, Mas Bintoro, Mas Dendi, ayo tunjukkan pesonamu masih. Yo, lo.
Ayo pada pemudanya Wonosari, tunjukkan aksimu Mas. Lo. Ora popole. Dapin. Yo, la, ya, lo. Api. La, yo, la, aduh yo. Surya kawitan. Monggo Mas Bintoro. Rasane ati yo deg. Hey. Ison sing nyangka nang awak rika sedina guru kenalan. Iya. Yo. Ayo padahal. Ayo goyangannya lho. Uga Hey. Iyo. Kang disayangi. Yos. Omongi aja dipungkiri. Ayo. Iyo. Kapan yo Ketemu maning. sekilo piye. Son piye lesi. Lo. Iyo. Kapan yo ketemu maning. Nasio sedelo maning. Hey, yo. Ayo. Ayo Rosita, bantu Rosita. Ayo Rosita. Hey. Meh. Ayo geruduk. Iya. Ya. Ayo Santo. Yo. Ayo. Ojo melayu kowe. Ya. Ayo, Bos. Ngawur. Ayo Dapin ngamuk. Iya. Unting ono iku Pin. Iya. Yo. Iya. Rame. Yo, ayo. Tulung ngono bencong kecokot. Aduh, entek wis. Ngeten paling apa sedyaning kelakon.
negarane, ayo bangun negarane. Ya Ya Oh ya. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo. Osa. Lo lo lo. Ayo. Candak rambutnya. Dimana sekarane, ayo bangun budayane. Alah, alah, au, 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 au. Iya. Buri mobil, buri mobil, buri mobil, buri mobil. Balik, ayo balik, gulung, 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 gulung. Ayo, iya. Rama Rama kula. Buri mobil, buri. Iya, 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 iya. Ayo. Aduh, aduh, aduh. Ya Mas, ya Mas. Ya Mas, ya Mas. Temar ulang. Buri mobil, buri mobil, buri mobil, buri. Iya. Orang main juragan Dapin, uncang Dapin, uncang Dapin. Ayo, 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 aleh. Lakon ditulungi iki kepiye? Dapin aku cemburu iki piye to jawane? Rama Rama kula nderek. Pernong, Pin, pernong, Pin, pernong, Hei. pernong, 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 Pin. Ya Mas. Alah. Ya Lumana, Pin, lumana, lumana, Pin, lumana, Pin. Iya, garapin, garap, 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 garapin. Grujak. Ya Mas. Iya, kono. Iya, ayo, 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 ayo. Ayo.
sing nyono Kakang poklek gambyange sing ana yo melu takon kang liwat ring kono hey ayo ayo Dimas Dimas ayo ayo kono kono padha dijogoli